langsung bin disawer nelek gulek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah yeah yeah, welcome back to YouTube channel Dede Kembengers. Oke bro, kita di cerita nih, aku wes neng hotel mau bar acara nih turno Pak Novian menjadi dewasa. Alhamdulillah wes selesai. Terus kayak aku ketemu Kip. Sebentar. Sebelum Anda menyebutkan apa yang Anda maksud, kita kan tadi ngobrol tuh. Yo. Masalah Anda sudah amanah, sudah mengasihkan uang dari Mama Rizda ke saya. Dari Mbak Novi Lusianti ke saya. Yo. Ternyata di sela-sela obrolan kita ada apa, Dek? Ada yang nyeletuk, "Yo Mas Tropong, aku pecinta Mas Tropong." Namanya siapa, Mas? Mamat. Dengar moral ini. Ahmed, kerennya Ahmed. Mamat. Orang yang kerennya blase loh orangnya. Guyon aneh bahasa negara bro. Jenengnya siapa? Ahmed. Ahmed. Celukannya apa? Mamat. Loh. Wale. Ya udah enggak apa-apa lah itu. Ahmed. Ki pecinta YouTuber kenal Rejo. Nah, ure. Gak ketok tepuk tangan balik. Satu-satu deh, tanya satu-satu tentang apapun di Kenong Rejo. Tentang apapun sing di Kenong Rejo. Contoh e Kenong. Sebentar dulu, dia apa? Iki sapa R&D kok iso ngerti YouTube iku? Kok iso ngikuti ngono deh. Ki pertanyaan kone otong butel. Sampean kok ngerti YouTuber cacah Kenong Rejo? Kok sapa pertamane njenengan, Mas? Teko Nopek. Nopek Nopian terus Andi Nur Prabowo. Andi Nur Prabowo terus. Pas ning Jakarta iku mulai merembet sampean terus Didi Kulot. Terus ada sing YouTuber anakan ini era ini. Sopo aku. Aduh, sopo iki jenenge? Iku lho, Koret Channel. Koret wong iki Koret saiki loro, Mas, loro. Tenan lho sik loro. Iya, loro tenan. Apa sini cuci darah lo ya? Gagal ginjal. Iya, gagal ginjal. Wonge wingi baru operasi, bar masang selang cuci darah lo. Berarti 2 minggu seminggu bos, 2 minggu sekali cuti darah. Dengan tentang sehat Mas ya. Amin. Kok sampean kok ngerti Mas Tropong Zero barengnya kok ndi? Ya iku, apa wonge sering sedekah ning wong-wong iku lho. Sering sedekah ning wong, sampean ngertine ning live. Ning live wonge nyawer-nyawer. Nyawer-nyawer. Terus pikir sampean piye? Ya wong iki kerjane opo aku? Maksudnya nek nyawer wong siji aku sik oh ngefan lah, tapi ki sak desa lho sing dipendi aku. Yo, kan biyen Mas Tropong Zero kayak Mama Rizda barengi. Iki kerjane apa, Mas? Mas Tropong Zero ngerti. Gak roh aku, Mas. Iki tok ngimu tuyul ketok e. Masa we ngefan Mas karo cah kok ngefan. Pocok gene mengikuti, tapi gak tau komen sampean, Mas. Gak tau komen aku. Gak tau komen megane apa? Males, Mas, kadang komennya wis aneh-aneh lho wong-wong iki sing pas sampean drama. Drama piye? Drama iku lho wong-wong serang-serangan sing Pak Didi Kulot karo blokane Andi Nur Prabowo iku lho. Iya. Iku wong-wong kok koyo ngene komene aku wis kasih komen aku. Ora apa-apa wis dari hiburan ini cacah kabeh iki baik-baik saja, cuma sing tidak baik penontone. Cuma biasanya koyo sering adu-adu gak ati kenyataane, padahal kan adik kan gak apa-apa. Ning omah yo bareng ngombe yo bareng apa-apa bareng, cuma wong-wong sing baper kebaperan maling. Dadi piye no wong-wong apa jenenge? Apa rek jenenge kaya apa? Enak sing ngedu, provokator. Terus kayak provokator. Nah, aslinya kan enggak sini. Aku aslinya kan yo baik-baik saja ta, Mas. Sampe aslinya di, Mas? Kene Bojonegoro, tapi Kecamatan Sumberjo kono. Kecamatan Sumberjo. 20 menit, Mas, tekan kene. 20 menit. Tahu dolan ning kene Rejo, Mas? Kurung tahu, Mas. So kapan-kapan dolan ono, Mas, ndek rezeki ya. Oke, siap ngenteni Mas Tropong Zero. Ngenteni Mas Tropong. Mas Tropong sampean terkenal sampai ke Bojonegoro barang lho dolan iki wargamu iki. Ki yo kita butuh suntikan dana iki. Guyon. Wis tak buka kene tasku, Mas. Karek iseni tok ya? Karek iseni. Berarti sampean ngerti Mas Tropong Zero ket ko live-live ya. Baterai iki wong kok nyawar-nyawari duwe e kondi yo tok. Kabeh, Mas. Tapi pikirane sampean wong iki kerjane apa, Mas? Wah, feeling kuwi koyoke ngono lho, Mas. Juregan kos-kosan ngono lho. Jurukan kos-kosan, kayak kos-kosannya nggak genggek-genggekan ya, jadi payu ya. Aku rara nih genggek-genggekan. Maksudnya kayak wong sugih tapi gabut nih lo. Wong sugih tapi gabut. Dan saya ngelihat kan wong piro channel yang kenal Rejo lima luweh dan di sawer kafe lo. Iya lima luweh, ngarani luweh lebih luweh. Luweh ini. Channelnya lima luweh di sawer Mas Tropong terakhir gen wongnya sering ngunukui. Terakhir ini membantu dengan cara ngunukui. Tapi wongnya misterius wingi, wongnya delok neng medion mas.
ndelok ning Madiun ki nyetori-nyetori jan moto-moto ning ngono. Tapi wonge gak gelem ketok. Lu sampean kok ngerti story ki apa WA? Story WA kan aku di WA ne. Tapi wonge gak tau ngapus. Gak tau ngetok fotone dhewe gak ngerti mbuh kuwi ketoke malu halus mbuh. Bahaya. Tapi ini Mas Tropong sambil running story ini. Gak tahu. Pinjam dulu 100 ini gak tahu. Gak tahu Mas Tropong gengsi. Wah. Mau turunnya bantalan duit jadi. Masa enak ini. Iya turun ini bantalan duit Mas Tropong siro ini. Terus kayak Mama Rizda barangi ya gini sing nyawer. Terus kok menangkan sing nyawer sing berpartisipasi. Sing nyanyar Mbak Novi Lusianti. Mbak Novi Lusianti. Terus pokoknya nakeh. Terus kita kok apa Mas aku? Sakan sampai Mas. Aku genten tak kok ono to. Tak kok apa aku? Sembarang wis tak kok apa ono lho. Siapa yang nikahi siapa Mas? Piye toh, aku wis rabi kok. Lah, aku lamaran Mas piye kae? Oh, lamaran, berlamaran terus nikah. Aku nikah iya. Kemarin tanggal 24 bulan kemarin, baru 1 bulan aku. Telepon Mas apa wih? Propong. Masuk langsung. Oh, duk mau. Wih, Mas, kok ditutup sih iki. Oh iya. Sik ya ngono ae. Oke bos, iki mau aku ketemu tanpa disengaja ketemu. Ketemu kocone nopek-nopekan sing teko Bojonegoro wonge ternyata ya pecinta YouTuber Kenorejo gene mengikuti. Terus tak sepil wae wonge jare kenal Mas Tropong Zero, jare Mas Tropong Zero kerjane duwe kos-kosan apa bener Mas Tropong? Mas Tropong selalu mengikuti, Mas. Maksudnya apa Mas Bro? Oke, terima kasih ki acarane ki mau bar tur menjadi dewasa ning Bojonegoro, alhamdulillah asoe wis lancar. Seru, der-der pokoknya, terus sampai ketemu nanti di sampai ketemu besok di tur Pekalongan. Mas Barok, nanti di OTW kok kena jam berapa Mas Barok? Melu, ayo siapa melu Mas Ampe? Aku sembarang, kok melu didi, gak apa-apa. Sembarang. Aku mbuh, aku dijak nanti melu pokoknya sembarang, maksudnya aku buat tinggal gini? Melu gak es, ayo berapa? Udah sampean? Aku melu gak es. Mbah aku wis tergantung, mbah aku wis pokoke manut ae. Ah. Wis mati Mas Dik. Gum. Nyapa? Aduh, cacat teko. Ora apa-apa telepon, ha telepon. Ya mesti ngene sing kuwi ge enak-enake anuan dulu. Se, tak kok otong. Iki dadi critane iki mau otong wonge bingung kan njaluk anggur merah terus wonge ngongkon. Halo. Kacau sekali dunia ini. Mas, kok tiba-tiba kok otong Mas? Tiba-tiba okay. Otong ki mau kok njaluk minuman mbuh ben opo jarene wong ing makane wong ae. Makane kok takok minuman takok wis aja ngombe to, aku wis gak anu. Wis otong ya sing ngono kuwi wong otong ki. Wis ki alhamdulillah wis pokoke memang alhamdulillah pokoke ki mau ning Bojonegoro aswae bro ki karek tugasnya Mas Barok ki mengedit-edit. Ya Mas Barok. Ya iya. Tapi wong cek koyo ngene lho. Cek ngopi file, cek ngeteh file. Oke bro, cek berapa menit nih? Oke bos, ngomongnya vlog hari ini. Sampai ketemu di vlog-vlog selanjutnya. Sampai ketemu di Pekalongan besok. Terima kasih sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.